berpasangan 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 saling rokok saling kokok saling kokok saling cinta saling hormat saling ridho musyawarah untuk saling sanakan untuk sakinah bernya apa berpasangan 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 saling rokok saling kokok saling kokok saling cinta saling hormat saling ridho musyawarah untuk saling sanakan untuk sakinah Pandhita Akarya wangsit pindha kumbang ajab ing tawang susuh ngangin ngending gone miwang gali ing kahangkung lole sumolole sumora temprit gantil buntute naga hawala Bratasena kang wis bali mapan ana ing pertapan Sokalima ya Soka Panca kepiye Bratasena? Kepriye kabar kawusanane Kulup? Durna guruku aku ketemu kelawan Indra lan Bayu dewaku kang mimbo dadi buta ngalas tinemune jebul kayugung susuing angin iku mung sanepan lan patuladan ingkang kabeh mau sejatine wis ndak tindakake mula tetepana pangandikanmu Durna guruku mara enggal Wedarna kawruh sangkan paraning dumadi syarate isih siji Bratasena lan syarate iki luwih abot merga tatarane ilmu kasampurnan kuwi ora sadengah titah bisa hanglakoni nadyan syarate sak banjure luwih abot Bratasena tetep bakal mangkat ya syarat angka loro golek ana banyu suci pawitra sari utawa tirta mahaning suci mapane ana ngendi mapane ana sadroning samudra Minangkabau ya mapan ana ing samudra kidul merengga golek ana Bratasena kowe wani apa ora aku wani ana tetembungan yen wani aja wedi-wedi yen wedi aja wani-wani mung pangestune Durna guruku kang ndak sesuwun
Redo mawur mangawawur wurahan tengarane ngajurit gong maguru kongso tata kaya butula para panjriting turangga hesne menyemang dwaja kang kagitir ora kata ingkang dwaja lelayu sepit hing punika paman Rekyana Patih Harya Sengkuni ingkang sampun medal saking pertapan Sukalima kados pundi paman kabul kawusananipun jengandika paman madhep ingkang guru nggih Pandhita Durna nun inggih kula pun surtayu cumadhong dawuh paman Kartamarma kang sarta surtayu lan kabeh ora lali Kurawa kabeh wae dina iki rungokno gatekno kang sarta nglakonana ing ripalungguhan iki kakangmu Ratu Ngastina ya kuwi Sinuwun Prabu Duryudana lagi menggalih gurumu Sukalima ya kuwi Begawan Durna sing dipenggalih ora ana liya kenang apa padha-padha murid jebolan Sukalima kenang apa padha-padha murite Begawan Durna ing antarane Pandhawa lan Kurawa kok ora babak ora timbang luwih pinunjul Pandhawa tinimbang si Kurawa kamangka jangkaning jagat besok Baratayuda Jaya Binangun bakale dumadi lah iki mengko yen ana guru sing botsih utawa pilih kasih ing antaraning murid siji lan sijine padha wae Begawan Durna senadyan kanthi cara ora langsung tegese gurumu Durna kepengin menangake para Pandhawa ana madyane perang gedhe Baratayuda Jaya Binangun kamangka ing ripalungguhan iki ana ing ripalungguhan iki wis cetha ngegla kang tanpa warana punjer kekuwatane para Pandhawa kuwi dumunung ana si panenggak ya kuwi si Bratasena Kakang Durna ndak ancam ndak incim lamun ora iso mateni murid sing paling ditresnani ya kuwi si Bratasena bantuan saka negara Ngastina kang ditumplak ana ing pertapan Sukalima bakale dindhek ora mung kuwi pertapan Sukalima bakale diambrukake merga apa merga Pandhita Sukalima Begawan Durna kuwi awan kang sarta bengine diopeni karo Sinuwun Ngastina kakangmu Prabu Duryudana irik wae yen diopeni iso males kabecikan mosok menungso sama samane menungso dilabuhi becik kok ora rumangsa lha lajeng salajengipun kados pundi paman iki mau Bratasena wis diklakon diloropke ana sajroning alas Trik Basara lengking Gunung Candramuka ning tinemune jebul Bratasena malah meger-meger urip malah sumunar sing dadi cahyane nah iki mengko sabanjure iki mau tak sawang Bratasena diloropake meneh karo gurumu Pandhita Durna kon jegur ana ing Samudra Kidul ingkang mapan ana ing Samudra Minangkalbu mekaten paman ya pancen bener kamangka Samudra Minangkalbu ki samudra sing gawat keliwat-liwat wingit kepati-pati sapa wae wani manjing sajroning samudra bakale ilang sing dadi nyawane ning iki mengko kanggo jagan-jagan mula Kurawa dina iki tak klumpukke jumujuka ana tepining Samudra Minangkalbu jujuga ana Samudra Kidul lajeng kersa paduka Kanjeng Paman kados pundi iki mengko kok elek-eleke siasat tok Bratasena kon jegur samudra kok isih urip njur bali marang pertapan Sukalima rasah kesuwen para Kurawane tepining Samudra Minangkalbu Bratasena tlorong tombak saka kadohan ben mudhar pisan lho nggih
trawaca dawuh pangandika paduka Kanjeng Paman badhe kula tindakaken kalian para kadang-kadang kula Sata Kurawa. Muga antuk pengasih saka Gusti ingkang Maha Asih. Muga-muga apa wae kang disedya dening para Kurawa bisa jinangka ya kuwi ngajab patine panenggak Pandhawa si Bratasena. Yen Bratasena wis mati, Pandhawa liyane gampang anggone numpes niki ngestaken dawuh lon-lonan lumaku jumujug ana ing samudra Minangkabau niki amit madal pasilan paman. Kumre kang bala lumares Budalengkro Matya Yo.
Hi. Awas. Hi. Hi. Ah. Hi. Ai. Loh. As. Ah. Hi. Ah. Hey. Hi. Mas. Hi. Ah. Awas. Hi. Hi. Hey. Hi. As. Hey, hey, hey. Go. Ah. Hi. Ah. Hey. Hi. As. Ah. Hey. Hey. Maju, maju, maju.
umyung swaraning wadya kang lumampah kumpul sajrwatata tanjarup dene Rama parna dwaja miweng bending ungkung aresang aragyana pate kang minangka cucuk ing pramadya bala ya jagat dewa Bathara ya jagat Pramudita yen ora sisip kang dadi pamawasing Raden Permadi iki ndak sawang kaya Kakang Anoman kang mlaku ngener mangulun nggih nggih Raden Permadi ingkang amrepeki dhateng kula pun Anoman tindak paduka Raden Permadi badhe tindak wonten pundi Kakang Anoman lungaku mentar saka Madukara aku diutus kelawan Kanjeng Ibu Kunti Talibrata ya kuwi kinen ngupaya ngupadi ana ngendi papan dununge Kakang Mas Raden Bratasena kang sawetara wanci murca datanpa pepoyan manut kabar ingkang sumebar pawarta ingkang warata ing ripalungguhan iki Kakang Bratasena nedeng nindakake meguru marang Bapa Pandhita Durna ing Sokalima anggayuh wujude ilmu kasampurnaning dumadi nanging tak anti-anti wis ndungkap Tricandra utawa 3 wulan iki Kakang Bratasena durung timbul Kakang Anoman weladalah ya jagat ya dewa ya Bathara mugi kawunginana Raden Permadi dek wingi dalu kula nyupena kula nampi wangsit saking Jawata mbok menawi adi kula Raden Bratasena nemahi lelakon ingkang boten prayogi tegesipun Anoman ngimpi Anoman nyupena mbok menawi Yayi Bratasena ke Taman Bebaya mangkono Kakang Senggana nuwun inggih lakar kados mekaten pramila sumangga langkung prayogi paduka Raden Permadi kula aturi jumujug wonten ing pertapan Sokalima nak yenaken baya wonten pundi papan dunungipun ingkang raka nuwun inggih Yayi Bratasena paduka merepeki kalian guru paduka nuwun inggih Pandhita Sokalima nuwun inggih Begawan Durna ngupadi baya wonten pundi papan dunungipun ingkang raka menawi mboten timbul menawi mboten enggal bali wonten kasatriyan guru menika nggih kedah tanggel jawab samukawisipun mangkono Kakang Anoman lakar kasinggihan ya yen pancen mangkono ndak kanthi Kakang Anoman sarimbit kelawan lakuning Permadi aja nganti malik kang dadi rasamu dina iki lon-lonan lumaku jumujug mapan ana ing pertapan Sukalima ngupadi baya ana ngendi papan dununge Kakang Bratasena Kakang Senggana sumangga kula dherekaken Raden Permadi Anoman malumpat sampun prapteng witing Nagasari mulat mangandhap katingal wanodya yukur aking gelong rusak korlan kesma ong ong
Edan. Tuh. Andheteng kayung kekono Ari sang Ramandaya Patyana yaksa gung cangkama namane wil katak sini jejagi jroning wareh ong mbadha kolam tanpa tuwuk mina-mina jero jaladri mila gugu saben ari ing wit ladalah durung suwe lakuku saka pertapan Sokalima iki kepapak wanara kusika sikta tegese kethek ulese putih ora pangling Anoman ya senggono pancen kapara nyata kowe Kareta Marma ya sumedya lakumu arep menyang endi Anoman ing ripalungguhan iki Anoman bakal jumujuk mapan ana ing pertapan Sokalima. Duwe perlu apa kowe njujuk pertapan Sokalima? Ngopadi baya ana ngendi? Papan dununge adiku sing ndak tresnani, adiku kadang tunggal Bayu ya kuwi si Bratasena kang wis sawetara wanci muspra kang tanpa wangenan. Anoman sumurupa ana paran. Dina iki adimu si Bratasena lagi meguru mapan ana ing Pendhita Sokalima ya kuwi Guru Durna. Patrape wong meguru kuwi ora kena nduk ganggu kanthi alasan apa bae. Luwih becik sumingkira saka papan kene. Aja ndok terus ki anggonmu bakal jumujuk mapan ana ing pertapan Sokalima. Kareta Marma, piye? Wis cetha ngiglo kang tanpa warana. Iki wis cetha, iki wis gamblang. Yen to sejatine Pendhita Sokalima, Guru Durna kelawan Kurawa gedhek antuk pidak jempol nebu sauyun. Iki cetha cocok jumbuh kelawan pangimpene Senggono. Iki mengko mesti bakale Begawan Durna bakal njlomprongke patine hadiku si Bratasena ngalap patine si Bratasena. Kowe ora usah melu-melu celeng boloten kebolatengen. Kena ndak pringgake kane becik ora? Minggat tekan pertapan Sokalima kene. Anoman ora bakal semisih kalamun durung kasembadan apa kang dadi sedyaning Anoman. Wani karo Kareta Marma entek wedine karewanine bagus. Gedhemu cilik dhuwurmu ndek kopat kapita kowe buntute ula tapakane kejero kemanuk branjangan. Cengkang kandeling kulitmu jumengleng sudukanmu. Yen pancen kowe pendhita sekti tanpa aji teguh tanpa meguru wateken aji japa mantramu. Tumpang sutebi adat mlengsati gamu rondo bojomu karepan. Pas. Hey. Ah. Oh. Hey. Waya. Woi. Waya. Oh oh. Oi. Oi pat. Itane tanan kowe aman. Dah. Yo. Awas. Hai, lo. Hai, lo.
Wes. Hey. Hey, hey, yo. Hey, ha, hot, yo. Awas, hey. Aja. Hey, ya. Bat. Cepet. Ah. Hey, hey, ah. Hiya. Aya. Wah. Ah. Hi. Awas. Hey, yo. Wah. Hey. Hold ya. Was. Hey. Woi. Ah. At. Loi. As. At. Lo. Hey. Wah. Hey. Ho. Hey. Ho. Ah. Hi. Wah. Hey. Ho. Hey. Was. Ket. Cepet ya jamuan oman kowe. Het. Hai. Saya. Oh. Hey. Ah. Hey. Hey. Lo. Ayah. Whoa. Ah. Hey. Het. Aduh mati aku. Het. Ho. Ah. Hey. Ho. Hey. Ho. Het. Mati kowe. Hey. Ha. Hey. Ayah. Hai. Het. Wo. Wah. Edan angel cekelanmu kuwi Anoman. Heta. Hey, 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 oh, la, waya, hey, hey, ya, wah, wah, hey, yo, heta, mati gue. Luput. Wah, ah, oh. Hey. Oh. Woi. Ha. Oke, ah. Wah. Hey! Wah, wah, wes, ha, ah, wah, ya, hey, ya, hey, ah, ah. Bleh. Bah. Cekel bekuk, beboke kebun binatang kowe. Ayo cobanen. Het ha lo wah. Het ajentoske. Wah. Hei, ah ah ah. Hei, woi, hei. Wah. Waya, oh ah ah, go, ah oh, wait, ah ah,
mundur. Weh, ayah. Wah. Ha. Kepruk, hit hot, hit ha. He ho, ah. Hot ah. Hit aja mbok cali. Wecat. Wah. Guara. Oek. Wah. Petas. Ka. Het. Ya. Wah. Trolong tombak ing kene marganing patim. Waya. Ah. Wah. Bah. Oh. Ing kene marganing patimu cobanen. Pak. Wah. Oh. Ha. Oh. Wah. Ah. Prataruna hangutiya Sanes para mangka sangun itu mati maksudi engkaro leren dhisik Margana disane sambata klaten ana
marsudi ingkang roh lan akeh gunane pisane sambada lole sumolate iki lamun ndak sawang kaya muridku bocah bagus bocah sigit bocah Jentara si Permadi ya si Margana ana apa ngger bocah bagus Kanjeng Bapa Kakang kula Bratasena ing dinten sakmangke mapan dhateng pundi Bapa Kakangmu Bratasena dina iki ambyur ana sajroning Samudra Kidul ingkang winastan Minangkabau goleki banyu suci Pawitrasari tirta mahaning suci kanggo srana wedaring kawruh sangkan paraning dumati aja kuwatir rasamu ya nang cah bagus cah sigit anakku sing bagus-bagus Dewi Margana Samudra Kidul menika samudra ingkang gawat kliwat-liwat wingit kepati-pati menawi Kakang Bratasena cilik dumugining sakit gedhe dumugining pralaya paduka Kanjeng Bapa kedah saged tanggung jawab wah tuh trawasan ya yen pancen mangono entenana Bratasena iki mengko mesti bakal enggal bali Bapa piye menawi surup surya menawi surup srengenge Kakang Bratasena dereng timbul menapa paduka Bapa Durna kersa tanggel jawab samukawisipun. Aja ngeden-ngedenipun Bapak kowe Margana. Ayo enggak disusul ana tepining samudra Minangkabau yen pancen kaya mangkono kekarepanmu. Samudra Minangkabau Yo mbacotake laku Risang Radyan Bratasena ya Raden Bimasena wauda kaya mangkono wis prapteng tepining samudra Minangkabau dupi wis prapteng gisik sigra pinapak gedhening alun ingkang gulung gumulung wauda kaya mangkono Dyan Bratasena nyawang jembaring samudra ingkang hanglangu tanpa pagut tumekaning ombak ingkang anempuh wentise Sang Bratasena kaya bisa tata jalma arsa amangsulna lakune Sang Bayu Siwi satemah tuwuh tandha pitakon saklebeting batos sida njegur segara apa ta yen ora lamun sida njegur bakal pisah kelawan keluarga selawase urip krana amung pati pacangane lamun yen to wangsul tetela banger asmane sakwusnya kapitang kanthi jangkep wis madhep lan mantep Risang Bratasena angge nyarsa hangupadi banyu suci Pawitrasari tirta mahaning suci kinarya wedaring kawruh kasampurnan suku mancik ana watu gilang
Hambyur Dra Samudra Yan Bratasena. Hangaka galak umelap nenggih risang naga Nabatnawa pitung bangka tingeta gedeni mencorong mripate mawa sungu mijil nyembur geni sak klopo-klopo teka tabone dupe priksa Raden Bratasena ingkang umambanging warih mangkrak slura manaut.
Kumambang katonku mawang wisanya mampa kisih manao marang risang bayu Sang Nabatnawa hanggubel badane Risang Bratasena tutuk hangakep wentis kang gering saya keket panggubele saya raket panyakote nganti Sang Bratasena pepes kekes angles bayune nganggo prasasat wis tumeka lena nanging awit dayane piyandel sesupe Dwi Indra mani ing marih peparinge Bathara Indra tuwuh ingkang dadi karosane grayah kang asta modot kang Pancanaka mengkang tutuking sarpa nganti sigar dual dadian patine minangkal bu banjir getih mancing aduh Bathara Gung kang amurwa bumi mugi keparenga paring pangarsana marang kawula kang tan bisa ana bocah bajang ingkang umambang sajak wis wanuh dening aku kowe kuwi sapa Bratasena ulun iki kang kita upadi bebisik ulun Bathara Ruci ya Sang Marbudingrat ngaturaken pangapunten awit saking utunging raos cubluk ing pangertos duh pukulun iya Garwa sulung tampa Bratasena mangertiya aja ta kita gampang memangan yen durung weruh apa ta kang kita pangan aja ta kita gampang mengenggo yen durung wanuh apa ta kang kita enggo
lan aja gampang lelungan yen durung wanuh dunung ngendi kang kita jujuk. Kula namung mituhu dawuhipun guru. Ya, awit saka pitaya kita marang guru nganti kita bisa ketemu kelawan jeneng ulun. Kang kita upadi banyu suci pawitra sariku amung pralampita. Kang ateges ati kang suci lan rasa ingkang wening. Sapa wong ingkang kepengin sampurna uripe pancena kudu weruh kawruh sangkan paraning dumadi kang warah ing tata dharma. Luwih jlentrehe manjinga guwa garba ulun. Lajeng caranipun kados pundi? Paduka namung alit kula rawa birawa kados mekaten. Aja ta mung kita. Jagat iki yen tak kersakake bakal lumebu ing nganggo ulun wis. Nger, mlebu metu talingan kering ulun. Sendika dawuhku kulun. Manjing anggane sang ruci Bathara Risang Bratasena gelising kondoring kesing carita wis winejang kawruh sangkan paraning dumadi Purwa Madya Wasana mungkasi samendang tan ana karempit mangkono lingira sang ruci Bathara Bratasena sira wis bisa ambuka waranane ati manjing jroning kalbu minangka lelantaran marak ing ngarsane Gusti Kang Maha Suci. Iku pratandha lamun sira wis bisa nyingkirake hawa nafsu lumantar laku sembah raga sembah cipta sembah rasa kang sarta sembah jiwa. Bingah manah kula menawi mekaten menapa dipun keparengaken kula dhateng mriki selaminipun duh pukulun. Aja kita durung titi wancine sebabipun menapa duh pukulun sumurupa sepisan isih ana kewajiban kang kudu ndok lakoni kaping pindho ibarat wong mangan sira lagi dapur icip-icip. Besok yen wis titi wancine sira bakal antuk katentreman. Wis nger Bratasena enggal metuwa. Enggal metuwa saka guwa garba ulun. Enggal baliya ana Madyapada ulun bakal sajiwa marang kita madeka pendhita aning pertapan Arga Klasa gethok tular kawruh sangkan paraning dumadi utawa ngilmu kasampurnaning urip marang para bebrayan agung madeka pendhita peparab begawan Bima Suci swargakna wong tuamu Pandhu lan Madrim kang dina iki nandhang pasiksan mapan ana kawah Candra Dimuka. Ora mikir alam dunya manungsa munjur bakara alam ati balik pidana nanging padha ora rumangsa yen rusak alam agesang sira aja padha ngesuwa kabeh ngono karepane yang sukma mula aja padha sembrono supaya ketan antus sida. Bratasena sira nang endi, Ger?
mulat mara sang Harjuna esmunira kamanungsan kasarepanting kaing mungsuh ing Bapa Durna punika sampun serap surya Kakang Bratasena dereng timbul kados pundi kawicaksanan paduka Bapa Panembahan. Parmadi, pun Bapa iki pendhita-pendhita kuwi dipundi lan ditata. Dipundi ing solah bawane ditata ing reh pangandikane. Pun Bapa bakal netepi janjiku kang wis kawedhar. Iki wis surup surya, muridku Bratasena durung timbul. Oh, tak susul ana jero samudra kowe Bratasena.